Sugeng micangetaken. Yo ati nyawiji oh.
Nggih. Nggih, mboten ngampi menika nggih. Bareng sekolah lenggah. Nggih. Tambah donga pangestu Bapak Lurah. Nggih, Mas. Wah, ya ini sip. Engkang pundi piye niku? Menika Bapak Lurah ingkang kepen nampi daran sop. Nggih. Nggih, mboten ngampi menika katur kunjuk. Rinjang-rinjang temanten monggo kebareng foto jenazah temanten. Lir kumati segala boko sawiji sinambi suka panglipur kanca-kanca sekar mayang pontareken jebakan sasana wonten ing dalu kalenggahan monggo wong ayu sedep yo yo ae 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 rupa lo Tunggal langen langgam liwung diajeng dari mata sebab nuwun.